subscribe Pro TV Budaya. Jobone ampuh, jerone rapuh, atine ambyar, fisike kudu tetap tegar. Untuk teman-teman yang lagi berjuang, bangkit kawan dan tetap semangat. Karena perjalananmu masih panjang, perbaiki dirimu, perbanyak uangmu. Karena jika sukses, jangankan gadis, bahkan istri orang pun akan menginginkanmu. Rogo kang kajira tresno yo tinali taline jiwa kegandrung parasmu
kaki kanan nginjak gas, kaki kiri nginjak kopling. Laki-lakinya bekerja keras agar wanitanya bisa shopping. Yo. Sekariba Indonesia, rasa-rasa ikhlas nanging apa tak lakoni apa kasih nyatane tresno ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis sikat dulur Gusti tansah gumun apa penyurat suarane aku durung mila kowe mandeng wong liya apa iki kesunatan sing tak tampa rasane kembang makarono ing aku wis nyoba isas nanging apa lakoni nampa kasunyatane tresno kowe cuma wong liya seyo ngapurane aku atiku wis duwe apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang makarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra iso dipaksa hatiku percaya yen kowe pasti bisa ngilangake aku sumpah ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya ngapura Sekarimbang Indo atiku wis duwemu Gusti tansah apa penyurat
tak tompo masa itu kudu aku sing duweni sugeng dumateng kang samya dateng ambrek sami badan kula ujo jemang meleng-meleng sampun ngantos samya cinggang mangke mundhak masenere hatur kula dumateng samyo preksa ageng alit kakung putri sepemuda sedaya yen wonten apa nyuwun kuring pangasoka bulan iki sekarita ingkang putri Boten saged totolan utus semata sanyata saged mengalunga sapa lumados pan upajiwa bilangipun sedaya kang samya preksa sampun ngantos sami kala najat kula rupa kala nanging tasih kancanira sampun cekap kang dados sadur kawula samya sekecakno lenggaira sedaya sinambi reksa kawula kang rupane boten tata sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang sadurunge lunga suara polaku biar kepawaku sakuati tak jaluk aja nganti suwe konmu ninggal aku ana kene ora salah sikatnya sun pipimu lan ngelus rambutmu saya satu kau
tak jaluk ojo nganti suwe konmu ninggal aku ono kene kowe mung sedelo ora sak lawase tinggal berire. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku di bawahnya bersama. Setelah dilapai, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Katakan padanya aku rindu, katakan padanya aku rindu. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Padanya aku rindu, oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu.
hitam sudah di atas kepala. Jangan larang hujan turun ke bumi. Sri Kandiku, kalau angin bertiup dengan kencangnya, jangan larang daun-daun kering berguguran. Sri Kandiku, kalau senyummu selalu mekar di dalam hatiku, jangan larang aku tetap setia dan rindu padamu. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam peringati. Karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa maka mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Tetapi yang hormat diberi apa yang suci. Sapa wong urip kang ora gelem maringati. Sapa wong urip kang ora gelem maringati. Bareng Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing kali. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing kali. Rata-rata selawase ora bali. Kakak sampun cekap kang dados atur kaulan. Kakak sampun cekap kang dados atur kaulan. Kula badhe gantos sitane urip nang donya. Pramila yen lepat nyuwun aku ing pangarsama. Pramila yen lepat nyuwun aku ing pangarsama. Sedaya prakonco pemuda saking Bungasari. Cintai pasanganmu seperti air laut, walau pasang surut selalu ada. Namun air laut tak pernah berubah rasa. Kata-kata malam hari ini di tangan wanita pintar. Kata-kata malam hari ini di tangan wanita pintar, pria miskin bisa tumbuh menjadi kaya. Di tangan wanita baik, pria tanpa apa-apa bisa menjadi pria berwibawa. Tapi di genggaman wanita cantik tanpa isi kepala,
bahkan raja pun bisa kehilangan tahtanya. Ingat, wanita bukan sekedar rupa, tapi juga sumber arah. Maka pilihlah yang membuatmu tumbuh, bukan yang membuatmu jatuh. Masuk. Damai nggih, dulur. Damai. Panitia, pripun? Aman. Aman nggih? Nyanyi bareng-bareng. Kanji, maju ya Rut. Bergoyang. Suarane sing banter. Ora bakal cukup lautan mangsi, ngukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso ewunan lagu nyeritani gedene rasa sayangku. Nang Semarang tuku condyang, ojo lali mampir nang Lawang Sewu. Tiwas entek-entekan lehku berjuang, jebol sing tak sayang kaya asu. Sek. Bangsat. Remuk. Sayangku sing ayu dhewe urut nopo bakal saisi bumi kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal
sayangku kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan rungu suaramu salam kaji luar biasa saya minta semuanya ya bareng-bareng ora bakal cukup lautan mengisi mukir endah ayumu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritani gedene rasa sekali lagi yang keras ora bakal cukup lautan mengisi indah ayumu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritani gedene rasa sayangku Asik. Suikadi Sekarimba Indonesia. Ya. Matur suwun.